Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alu lillahi mimma zar'a minal harthi wal an'ami nasiban faqalu hadza lillahi bizamihim wa hadza li syurakaina. Fama kana li syurakaihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila syurakaihim. Sa'a ma yahkumun. Wa ja'alu lan padha gawe sapa kufar Mekah, kufar Makkah tegese pira-pira kafir Mekah. Gawe lillahi krana Allah, krana arai Allah, tawi krana demi pengiran. Mimma sanging perkara zaroa ingkang menciptakan, ingkang gawe sapa Allah, khalaqa tegese gawe sapa Allah. Rupane minal harsi saking napa tetumbuhan utawi tanduran izari tegese tanduran wal an'ami lan raja kaya sapi wedhus kambing. Wong-wong kafir Mekah di tradisi nasiban ing gawe bagian, gawe jatah, nasiban ing gawe jatah di bagian utawi bagian yasrifuna kang padha nasarotna sapa kufaru Mekah ku ing mazaroa ila difan maring pira-pira tamu wal masakin lan pira-pira wong miskin. Wali syurakaihim lan gawe jatah kanggo sekuton-sekutonane pangeran utawi ini kados berhala kados bal atau ujian syuraka bahasa Arab. Berhala-berhalane kufar lan kanggo jatah berhala-berhalane kufar. Nasiban ing siji jatah. Yasrifuna kang bageno sapa kufar Mekah ing nasib ila sadanatiha maring juru kuncine napa syuraka tukang ngurus lata dan sebagainya. Faqalu hadza lillah. Faqalu mongko padha ngucap sapa kafir Mekah. Hadza lillah, hadza utawi iki bagian lillahi bagiane pengiran, bagiane Allah. Ngucape mau bisa mihim sebab salah sangkane kufaru Mekah. Nyongko tidak berdasar rapi jami. Salah sangkane kufaru Mekah dilfati kelawan fathah wa dhamilan. Wa hadza li syurakaina wa hadza utawi ikhlas iki bagian ilu syurakaina kedue pira-pira sekutonan kita. Ini lata dan sebagainya lata usia ubal. Fakanu mongko ana sapa kafir Mekah. Iku ida sakota nalikane gugur fi nafsi billah. Ing dalem bagiane Allah apa syai'un apa perkara. Min nasi biha saking bagian jatahe suraka. Iltaqatu mongko padha metuki utawa njupuk meneh sapa wong kafir Mekah ing sek. Au fi nasi biha utawa sing ceblok jatah bagiane suraka. Syai'un apa perkara min nasi bihi saking bagiane Allah. Taruhu mongko padha ninggal sapa kufar Mekah ing sek. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar Mekah inna wa ta tamna Allah goni niku zat sing ora butuh an hadza ini. Kama qala ta'ala kaya oleh ngikahno sapa Allah taala fama kana di suraka ihim fala yasiru ila Allah. Pama mongko te apa wae tanah kang ana apa mawi suraka ihim kedue sarike kedue sekutonane kufar Mekah. Fala yasiru ila Allah mongko ora tumeka apa ma ila Allah maring eli jadi dikete krana are Allah. Wa ma te apa wae kana kang ana apa mawillah krana Allah sing diperuntukkan Allah bahwa mongko te mawi yasil. Iku tumeka apa ma ila syurakaihim maring syuraka mitra-mitrane utawi napa sekutonane kufar Mekah. Sae walek banget bisa lek banget apa ma perkara ya kumuna kang padha gawe aturan sapa kafir Mekah. Hukum utawi aturane kufar Mekah hadza iki la hukum. Wa kadzali kalan ika mengkon salah pola pikirin. Kamal jayana lagu mazukira kaya oleh ngekei pepaes sapa apa lagu maring kufar Mekah maing perkara zikira. Kamu disebut apa mah? Jayana iki ngekei pepaes. Pepaes ini sawangane apik ra telen. Jadi istilah jayana teng Quran barang-barang sing nutupi kekurangan ini jayana. Dikasirin maring barang sing akeh minal musyrikin.
qatla auladihim ing mateni pira-pira anake kafir Mekah. Dilati lan den pendem urip-uripan. Sapa sing ngekeki pepae suraka iku? Sapa pira-pira kancane utawi sarike utawa mitra kebatinane kafir Mekah. Kalau maknane mamang turuti ngono, aturane ngoten. Suraka iku sapa kanca kebatinane utawi kanca napa sing ora bener-bener minal jinni sanging jin. Lafaz suraka iku dirofi iklan rofa. Fa'ilu zayyana jadi fa'ile lafaz zayyana. Wa fi qira'atin angin siji qira'ah bidina iki kelawan den mabnone zayyana limaqul mari maqul. Dadi zayyana. Wa rafi qatlilan ngrofakno lafaz qatlu. Dadi diwaca qatlu. Sebagian qira'ah ngeten wa kadzalika zayyana likatsirin minal musyrikina qatlu auladahum syurakai. Sebagian qira'ah itu qatlu auladahum syurakai. Jadi warof ikot lilang rofakno lapat kotlu wa nasbil aulad. Jadi kotlu auladahum lan nasabna lapat aulad. Jadi kotla auladahum bihi kelawan dawuh kotlu wajar di surakaihim lan ngedeno lapat surakaihim. Boten kados kira kita kan jayana likasir minal musyrikin kotla auladihim surakaihim. Sebagian kiraane kotlu auladahum suraka izin idofati iklan idofae lapat kotla lan suroka lawan idofana lapat suroka ini wakilan itu tetap ing dalam ikilah bacaan maksudnya bacaan kotlu auladahum suroka ini al-fatlu tay misah benal budoh ing dalam antara budoh bal budoh ilah dimaful kan maksud wala biru lan ora bahaya apa ikilah pas wa idofatul qatli utawi nyendekno pembunuhan ila suraka maring suraka iwi amrihim krana ngidine suraka iki lan ikhlas liur dihum supaya padha rusak sapa suraka gum ing kafir Mekah yuli tuhum tegese ngrusak sapa suraka gum ing kafir Mekah wayal bisulan supaya gawe kejumbuhan utawa gawe campur aduk sapa kufar Mekah utawi suraka yak itu tegese campur aduk sapa kafir Mekah atau suraka alih mengatasi kafir Mekah dinagum ing tatanan aturan sing berlaku teng kufar Mekah walau saang mau ngersakno sapa Allah mafa'alu mongko ora padha nglakoni sapa kufar Mekah ing ikilah perkara maksudnya barang-barang sing salah Fazar mongko ninggalo sira Muhammad ing kafir Mekah wa malan ninggal ing Korea saruna kang gawe gorok sapa kafir Mekah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah hadhihi an'amun utawi iki iku pira-pira raja kaya kaya sapi kaya wedhus wa hartun lan tanaman terus buah-buahan. Iki buah iki tanaman hijrun iku barang sing haram haram menjadi barang sing haram. Maksudnya tidak sembarang orang boleh makan. Layat amuha kang ora oleh mangan ha ing ikilah an'am lam harat sapa ilaman kecuali wong nasau kang ngersakno kita. Khodamatul ausan tegese pira-pira juru kuncine atau juru ladene pira-pira berhala. Wa ghairuhum lan yane khodamatul ausan. Oleh ngucap ngono bisa nih sebab salah sangkane kafir Mekah ela hujjat alaihi tegese ora ana alasan sing masuk akal sing bisa diterima. Wan amun lan pira-pira kewan kurimat ingkang den haramno apa guru ha pira-pira gegere anak pala turkabu mongko ora den tumpaki apa anak kasawae wa samai kaya dene kewan-kewan sing niku contoh-contoh kewan sing dipersembahkan kangge berhala kasawae wa samai ya unta-unta sing layak ditumpaki tapi ra ditumpaki mergi pun di napa di sesakekno kangge berhala. Wa anamun lan pira-pira raja kaya lae turuna kang ora nyebut sapa kafir Mekah isma wa ing asmane Allah alih ing atase anam indadab bisa. Nalikane nyembelih anam, bali turuna balik padha nyebut sapa kafir Mekah isma asnamihi. Ing nyebut nama-nama berhalane kafir Mekah. Wa nasabu dalika ila Allah. Lan padha nisbatan sapa kafir Mekah dalika ing mengkono-mengkono kabeh ila Allah maring Allah. Orang nglakoni ngono iku kabeh istira an alihi krana gawe gorok, gawe
gawe aturan anyar, gawe nopo, gawe gorok alaihi atas ya Allah. Saya dihim bima kanu yaktarun, saya dihim bakal males sapa Allah. Him ing kafir Mekah. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa kafir Mekah iku yaktaruna iku gawe istirok gawe nopo, gawe gorok gawe sapa kafir Mekah ing atas ini. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah, ngucape ngene, mati butuni hadil anam, utawi apa seneng jerone ikilah pira-pira raja kaya ai muharramati sing den haramno. Wa ya sawa'i wal sahair, kewan-kewan sing diperuntukkan berhala sing di napa sing disesajen. Iku khalisatun murni, halalun tegese halal didukuri nak kedue wong lanang kita. Wa muharramun lan den haramno ala azwajina ing atase bojo-bojo kita ayin nisa. Tapi wa intakun namun ana apa ikilah an amiku metatan mati. Nah sebagian qiraah wa intakun main matun namun ketemu kewan mati. Tapi wa iyakun itu. Nah kira kita wa iyakun metatan. Wonten qiraah wa iyakun metatan, wonten sing wa intakun main matan, terus qiraah ketiga wa intakun main matun. Birofi lan rofa main matun. Wa nasi lan nasab main matan. Mata ni silfi sertane mu anak nofiil berarti wa intakun maitatan wa tadkiri hilang mudakar nofiil berarti wa iyakum maitatan kira iki to fahum fihi syuraka mongko utawi kafir Mekah ing dalem ikilah kewan iku syuraka iku pira-pira oleh bareng-bareng sajihi bakal mal sapa Allah ing kafir Mekah sapa Allah wasfatu cara berpikir ya, namun cara melogikane wong kafir dari kan kono kafir. Ditahlil kelawan ngalal wa tasfim lan ngaramno. Jaza tegese Allah males ing perilaku wasi. Inna bisa temen Allah hakimun dan sing tidak disun iki ing dalem napa. Tindak lampai Allah. Alimun tegese sing pirsa dikol iki kelawan makhluk ya. Kosotira teman-teman kuno sop aladina wong akeh kota lu kang padha mateni sop aladina ditafsir tasdid kotalu. Dina tasdid berarti kotalu. Jadi kosotira aladina kotalu tapi kotalu wa tasdid kan tasdid. Awala darum ing pira-pira anake kafir Mekah bilwati kelawan den pendemuri kuripan safahan krana pintu jalan dikisi krana pintu diwiri ilmu lan tambahan. Wa haramulan padha gawe aturan haram sapa kafir Mekah main perkara rezeki ingkang ngeki rezeki ing wong akeh sapa Allah. Mimma sing perkara dikira kang disebut apa ma. Kiraan ya krana gawe goroh ala wong ing atas Allah. Qadul teman-teman sesat sapa kafir Mekah. Wa makanulan ora ana sapa kafir Mekah iku muhtadi iku nampa petunjuk kabeh. Iku muhtadina iku nampa petunjuk. Niku sak kodian mung terang mulai ngarep. Mulai ayat nopo wajah alulillah niku sak paket ngantos sak kodiah ngantos kodol wa makanu nopo mudati mulai wajah alulillah sampeyan tak critani kronologi tarene terus sing jelas teng Masjid Haram wonten Ka'bah iku lho critani dasar tarene yang musma alaih sing boten Israiliyat sing boten mitos yang tareh-tareh sing musmalah di teng Mekah ini wonten Ka'bah. Di Ka'bah sing dikasih tiang-tiang. Nah Ka'bah niku pinggire niku berhol-berhol. Nah termasuk sing paling keren niku kabeh Lata Uzza ya sing disebut napa Lata wal Uzza niku. Terus sing nguasai Ka'bah niku kelompok-kelompok sing dominan zaman Kanjeng Nabi sing dadi wong biasa iki golongan Abu Jahal, Abu Lahab terus sinten Abu Sufyan. Sehingga ketika Nabi Muhammad jadi nabi niku orang-orang kafir Mekah terutama Abu Jahal itu jenenge niku Abdul Hakam ya dadi amben orang Arab niku nak nyeluk Abu Jahal sinten Abdul Hakam, bapak kebijakan. Jadi dianggap wong paling nopo. Dia Abu Jahal itu sosok yang sangat-sangat religius. Ya Abu Jahal, yang sampainya Abu Jahal itu. Orang Islam itu Abu Jahal, padahal yang kafir dia nak ngelakopi Abu Hakam, yang sangat nopo.
Iku mulai esok sore penggaweane kita seputar Ka'bah. Dia senengnya di sholat, dia senengnya wiridan. Jadi orang baik, dia itu religius sekali. Cuma cara dia religius, dua metodologi kuno ini ku pangeran itu dipersonifikasi, diwujudno nih bentuk patung. Gue lengen. Gue sama tak oleh keliru, maksudnya kalau nak keliru sama paham tenang. Pangeran itu digambarno. Jadi kasus mirip metodologi Cina, kasus. Misalnya dewa hujan, dewa angin, dewa keberuntungan, dewi kuanin dan sebagainya. Lalu itu mereka mengatakan itu Lata. Lata itu contoh kata Al-Ilah, Al-Uzza contoh kata Al-Aziz. Manat itu contoh kata Al-Manan. Jadi dia berhala-berhala itu dianggap satu wasilah untuk meditasi, komunikasi dengan pengiran. Sehingga ben para pangeran tidak kok pinggir Ka'bah. Ini sejarahnya. Jadi bolak-balik tawassul wong kafir ya nek napa Ka'bah. Jadi berhala orang keren, ora pati bertuah, nek orang pinggir napa. Lah tiyang Mekah mulai riyen masuk gento-gento di tradisi lomo. Saking lomane ngoten, dadi misale duwe sapi 5 utawa duwe unta 5 sing sitok dipersembahkan khusus Lata Uzza. Lah nek wis dipersembahno, wis diakokno cara Jawa. Iku ya ora ditumpaki, ya ora disembelih. Wis tak akokno berarti ya wae berhala iku. Sejarahnya panjang, sehingga ada tradisi sesajen. Nah, sesajen ki ngoten, nek wis nyembelih unta utawi ngekeki buah-buahan kok didakok pinggire Lata Uzza, didakok pinggire Ka'bah. Terus pangeran cerita, nakalane pangeran dibagi, berarti cek umat tauhid. Sari kelata juga gitu, bagi. Lalu itu nih pangeran nasi spesial, sing jatai Allah itu berarti jatai orang kiri-kiri. Nak sing jatai Lata Uzza, jatai orang juga yaitu sing tukang ngurus Ka'bah, saja nasil Ka'bah. Soalnya walhasil wonten tradisi, Pak. Lah tradisi begitu ya, mulanya ini ku eleng-eleng, nak haji itu berlebihan, sama nak tawasul pinggir Hajar Aswad itu berlebihan. Sebab sejarah Ka'bah dianggap sakral kemudian berhala didakok pinggir itu tua, sangat-sangat tua. Jika Nabi Muhammad niku terus ora seneng salat nang Masjid Haram, dene nilai iktikaf teng Gua Hira. Mergo Masjid Haram wis penuh kalian apa? Malah kabeh ahli tarikh sepakat kenapa Rasulullah nate 16 bulan zaman teng Madinah salat boten madhep Ka'bah. Kok madhepi Ka'bah padha karo madhepi Lata ben apa? Dan kabeh ahli tarikh sepakat ketika Fathu Mekah Nabi ya sibuk ngrubahno bro. Sampai ngendikan jal hak wa zakal batin ke pinggir Ka'bah kok napa? Intinya cara berpikir wong kafir mbek sampean padha itu tawasul mbek Ka'bah. Tawasul mbek napa? Ka'bah. Iku lho urung keren arung ning pinggire napa? Ka'bah. Lah, dan mazhab ini malah ada salah. Dan mazhab ini tarikh ini yang diyakini Wahabi. Sebetulnya tarikh ini musbalik. Tarikh ini musbalik. Tapi kemudian oleh Wahabi menjadi mazhab resmi. Semua bentuk tawassul pada kiswah Ka'bah, pada kuburan Nabi Muhammad dihukumi syirik. Paham ya? Mergo sejarah Ka'bah tahu dikonokno. Jadi ku gue sesaji nyecadeni Lata Uzza Hubal dan sebagainya. Oke tersinggung ora wis cara tarikh. Sampai Wahabi diresmekno jadi mazhab negara. Ngono iku dihukumi muslim. Paham ya? Sebab itu kalau ini cara Wahabi. Terus ketika periode kasus zaman Mbak Hasyim Asy'ari di Mekah terus sampai adik Mbak Bedawi Kiai Muhyiddin. Ini sejarah Nahdlatul Ulama gak sederhana. Jadi ketika Pangeran Syarif di Mekah itu berkuasa terus ada polemik-polemik mazhab. Kemudian golongan Mbah Hasyim Asy'ari, Kiai Muhyiddin, jadi bawa wong alim-alim sing Mekah. Kiai Muhyiddin itu masih mbah saya karena duit saya meninggalnya di sana. Itu adiknya Mbah Dewi Langsung. Itu dulu
terus bikin ya itu tadi bikin Samrotul Raudhah ya. Mulane awale NU riyen wonten karangan jenenge apa? Samrotul Raudhah itu ngarang-ngarang kitab yang menentang kebijakan itu terus kirim delegasi ulama untuk menyatakan yang tidak sependapat. Tapi itu diarani Nahdlatul Ulama, gerakan para ulama. Saiki ya wong awam, wong ulama ora roh soe. Dadi nek ngaku NU berarti ngaku ulama. Ku singkatane Nahdlatul Ulama gerakan para napa? Ulama. Lan aku mau NU, aku wong awam. Jadi nek ngaku NU berarti ngaku ulama. Mergo NU singkatane napa? Nahdlatul Ulama. Nah, kenapa dikatakan Nahdlatul Ulama ya? Karena tadi itu sekumpulan ulama ya, golongan Mbah Aceh, Mbah Muhaimin gitu ya. Dulu Mbah Muhaimin yang paling berperan jauh itu Mbah Muhaimin. Ya Kiai Muhaimin, Gus Muhaimin itu. Adiknya Mbah Doli lah, kalau adiknya kakaknya. Adiknya kakaknya. Terus pemerintahan Wahabi nganggap resmi secara fatwa bahwa itu syirik. Semua perilaku yang tawasul dengan Ka'bah itu syirik. Terutama era jaya-jaya Wahabi, mulai Pangeran Saud sampai terakhir kasus fatwanya bin Baz, Abdul bin Baz yang baru buat kabudut kemarin. Jika Wahabi lu kasus Sayyid Muhammad itu Mekah nggak nyaman sekali. Bahkan kitab beliau Sawarikul Anwar ini biasa mau tidak tentara-tentara apa? Padahal kitab Sawarikul Anwar ini kitab karangan Sayyid Muhammad ya tentang dungo, tentang tawasul, di orang mereka sirik tidak ya nyaman saja mereka. Wis nginjak kita merasa ibadah. Ya bodoh nggak sih nanya kue sirik sampai nangis. Kue nak berani kue musyrik kok sampai nangis. Cara kue ya bangga. Kitab tidak kok bangga. Tidak kitab kenapa? Ya mazhab itu menjadi serah sambung, menjadi didualikan itu serah sambung. Bagi sing ziarah ning kuburan mantep takarrub, sing Wahabi ngukumi musyrik ya mantep takarrub. Ya akhirnya ini jadi mazhab. Cerita begini kemudian jadi mazhab. Mazhab Wahabi. Sebab niku nggih kula cerita guys. Karena sejarah Ka'bah selalu dibikin tawasul secara salah. Niku Sayyidina Umar saat nambung Hajar Aswad, itu tadi mesti komentar. Mergo kuwatir tradisi jahiliyah terulang, yaitu setiap terkait Ka'bah kok kepinginnya tawasul. Ini sampai Sayyidina Umar ketika ngambung Hajar Aswad ning pun masyhur mesti ngendikan alim tu'an naki hajarun la tadurru wala tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabbal tuki ma qabbal. Aku tetap pernah ngaku waktu. Soal aku ngambung urusan liya, mergo Rasulullah ngambung kowe. Tapi tetep kowe waktu la tadurru wala tanfa. Kowe tetep yo ora mandur roti yo ora manfaat. Bon niku enggak. Sayyidina Umar ekstrim zaman jadi khalifah. Termasuk ekstrim niku wong ngampe ngambung Hajar Aswad kok komentar bareng. Niku ekstrim. Umume wong liya nangis rebutan malah niku komentar. Dan itu mutasil sangat pula. Itu sampean lihat di Bukhari di Muslim itu mesti begitu Sayyidina Umar. Kemudian di Hudaybiyah itu ada Sajaratul Ridwan. Ini ku zaman peristiwa Nabi badhe haji dihalangi wong kafir Mekah niku mandek teng Hudaybiyah. Terus Nabi ngirim utusan Sayyidina Utsman kan rundingan nanti Abi Sufyan. Terus ana kabar Nabi Sufyan dibunuh. Sinten Sayyidina Utsman? Kalau Kanjeng Nabi nganakno Bai'atul Ridwan. Sapa sing seneng aku tenanan kudu wani mati demi nyelametno Sayyidina Utsman. Terus dikenal jenenge Bai'atul Ridwan. Lah Bai'atul Ridwan niku cara Quran tak sajarah. Yaiku nek iso riwet gede. Bon, periode Abu Bakar, wes itu tersih. Sehingga sahabat itu sering nostalgia, gitu, meriku apa dungo, gitu, meriku apa tawasul. Ada Khalifah Umar diketok, hanya Umar perkara. Mergo mare wong bos. Berarti Hajar Aswad dia dikomentari, Sajaratul Ridwan diketok. Berarti ini kalau kita sejarah. Dan itu yang selalu dipakai Ibnu Taimiyah, dipakai oleh Wahabi. Sehingga menjadi mazhab resmi yang berbau-bau tawasul dihukumi apa? Syirik dihukumi. Tapi yang perlu sampean ketahui bahwa Ka'bah itu satu tempat nih waktu sing dihormati jahiliyatan wa Islaman. Wong jahiliyah yang hormat, wong Islam itu apa? Cuma carane hormat. Lah kowe mirip sing jahiliyah dan mirip sing Islam niku. Nanti jahiliyah yang monggo, nanti mirip Islam itu apa? Monggo, tapi waktu Ka'bah yang misteri Tuhan.
Lah mas cerita tentang begini itu oleh Wahabi dijadikan mazhab resmi, yaitu terhukumi syirik sampai ngerano polisi, yang ketuan juga dituduhi, yang ngerawdon juga dituduhi kita. Menurut itu merupakan mire itu setan. Nah kemudian ya kalau cerita itu secara tarikh karena Wahabi kuasa dijadikan mazhab apa? Dijadikan mazhab resmi sampai ngerano polisi, fatwa, bebas dan sebagainya. Kalau sering moto bukunya Abdul bin Baz, ya Abdul bin Baz termasuk sudah yang tukang imam Masjid Haram bareng berak, rawah hadis dan. Makanya nak rata-rata kanca-kanca kula sing murid Sayyid Muhammad itu gelo banget gara-gara ne sebesar Sayyid Muhammad mawon badhe disolati teng Masjid Haram sampai polemik. Mergo kata Imam Masjid Haram sira setuju, mergo beliau dianggap sunni. Ini dianggap sunni ora gelar baik, dianggap musyrik. Mesti muni sunni artinya apa? Kau masalah ke, jadi dua sunni merasa kehormatan. Nampak dihukumi apa? Kalau munisi air raknya. Cara ngira ini penghormatan. Ada si iya ini penghormatan. Cara kue, si awong air. Repot nunggu uang yang didomat. Kue muni PKN dulu nak jadi sing seneng kok pendana kiai. Jadi kira seneng partai Semalan. Ngomong seneng rasa seneng betul itu. Muspoi dua orang kena seneng rasa seneng. Itu sampai ngambung hajar aswad kalau sampai ibadah, kalau si rasa yang daerah itu kenapa? Lah supaya ramu sering yang ngambung ke komentar itu. Lah tapi apa wani sampai? Misalnya sampean jadi tukang apa sih tukang kaji, tukang marahi, Amir Fatma. Udah sing yo itu maklar-maklar kaji. Sampean wani bimbing jamaah kaji. Nanti kalau mencium hajar aswad, tirulah Sayyidina Umar. Kamu mencium sambil komentar wani sampean gawe KPIH panduane. Para jamaah KPIH kula mungkin nak ngambung hajar aswad niru Sayyidina Umar. Sedayane ngambung komentar. Wani sampean nggih. Nara grujuki wong akeh. Wong Madura itu bisnis ngambung hajar aswad pirang dirham dikawal. Nek kanca kula Banten di bisnis ngoten. Nek sebutan piye iso ngambung tanpa halangan bayar piro. Artinya diperjuangkan kayak itu kok terus menggambung etikanya malah tanpa komentar. Alim tu anaki fajarun la tadurru wala napa tanpa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabal tuki ma qabal. Dan saat itu sahih. Kamu lihat di Bukhari, di Muslim sampai Musnad Ahmad begitu. Tapi kan enggak mungkin kita-kita yang Sunni yang NU gawe panduan KPIH wali kan. Di KPIH terus panduannya nanti supaya tidak musyrik kalau nyium hajar aswad komentar dulu lakukan kayak yang dilakukan Sayyidina Umar karena dawe Nabi alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin al-mahdiyyin wali kan tidak berani kan itu masalah-masalah yang ya malah para wali mungkin atau ngeriku nggon mustajab dinan donga napa kesembadian malah kan maklaran begitu kan. Cara Wahabi kok kesempatan, gak musyrik iroki. Tarwane musyrik, gak musyrik. Wong Abdul bin Baz kula nate maca karangane, kadang yo beliau itu yang utama. Lama alim yen wonge ngalim tenan, Abdul bin Baz ngalim tenan, terkenal di makam putih nembe. Saya itu banyak baca karangan beliau, jadi kula ngerti betul arah pikiran beliau termasuk sehingga takrij Fathul Bari, jadi caranya Bukhari itu edisi cara bahasa Indonesia editing akhir tangki itu nanti beliau bebas. Niku kadang dia naik, artinya naik itu. Jadi kadang kalau nak ngarang kadang nggak preman. Karo dini lah, cara Jawa nggak tentene. Dini beda deh. Ya ilaladzina amanu latar fau aswatakum fauqa sautin. Itu nak pikirin nabi itu bengok-bengok, kengrameni, ganggu nabi. Karo dini lah, wong ziarah pengrosot takut. Bumi-bumi wiridan banter-banter itu lah ganggu nabi. Nak seneng nabi ya ramai. Apa itu? Jadi preman juga. Artinya ini gawe dalil latar fau aswatakum fauqa sautin. Jadi tak timbul nabi. Jebule wiridan banter-banter ramai ini. Saking membagi butanya pada madzhab Wahabi sampai dalil apa tinggu. Termasuk kue wiridan pinggir wali dan ketasupan mulai jam tidur. Ekstrim banget tuh. Padahal kita ziarah mantep mandi jam 3 bengi. Lah malah dianggap kan. Kalau gini loh niat hormat kok ngerame
ramai. Bapak sekolah ta'ala latar fau aswatakum fauqa sautin nabi. Wa dan nabina imun bereasikum. Wa antum tarfauna aswatakum. Iki delok nabi wis sare, wis sumari cuk rame. Lho itu sampai begitu. Beliau istidlal itu sampai begitu. Nah, ini ku versi sampeyan. Nah, sampean aku dari dia wong itu rokok. Nah, terus order kan sampean. Sampean harus grogi ilmu itu terus order. Nah, anak kita kadung tawasul dari itu nopo. Lah itu masalah ilmu terus diorder. Nah, sampean order kula. Nak dari itu ngeten, jari-jari ini ngeten. Sing ning kitab-kitab ya kitab-kitab sing digawe pegangan. Kemudian banyak riwayat ya. Kemudian banyak riwayat tentang misalnya Aisyah, istri Nabi itu menyimpan bajunya Nabi, komisun Nabi. Setiap ada orang yang sakit, itu dicelupkan di air, kemudian bekasnya diminumkan. Intinya Aisyah yang paling tahu apa yang menjadi musyrik dan tidak, ternyata punya perilaku tawassul. Andaikan musyrik seperti itu musyrik, tentu Aisyah tidak akan melakukan. Sampai kados tengene Pakistan teng Turki sing wonten belas teng Turki. Turki ra wonten masjid Uwais Al-Qarni. Itu kan sampai sekarang itu sampai nanti teng Trans TV lho teng Jejak Rasul lho teng nopo itu kan ya ada di kitab-kitab mana. Dalam sejarah kan nyeten. Di Rasulullah itu kan dikandani malaikat Jibril. Wong paling afdal iku Uwais Al-Qarni. Kok intine cerita niku Uwais Al-Qarni. Terus karena Uwais Al-Qarni sowan kanjeng Nabi pas gak ketemu, Nabi itu punya satu komisi, satu baju. Kalau Nabi ngutus tiang sahabat iki kayak Uwais Al-Qarni. Baju itu mulai periode Uwais Al-Qarni nanti sama dia badhe teng Turki. Niku ki mulai riyen digawe tawasul-tawasulan. Iku semua model jimat-jimat ala kiai-kiai itu diperes, diombe dan sebagainya. Lah riwayat itu terus sebagai dalil perilaku Aisyah itu. Siklo Aisyah itu jadi dalil ahli sunnah bahwa tawasul itu tidak musyrik. Tapi terus pertanyaannya, apa setelah tidak syirik kemudian termasuk ibadah? Apa mau sekedar tidak musyrik? Misalnya kan sakit mawon, kados kula ini ra sugih, tapi gak ora kere, tapi ora nganti sugih. Kayak gue ini orang ganteng tapi ora nganti elek. Ya itu kan yo ora nganti ora bodoh, tapi ora nganti ngalim kan. Lah yen arah musyrik iku mlebune apa? Mlebune nganti ibadah apa mlebu sekedar gak musyrik. Selama polemik meneh ana sing darani ya sekedar gak apa-apa. Lah sing gak apa-apa dino Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu nganti kapundhut meyakini nak sa'i bina Safa wal Marwah gak wajib. Kayak ahli sunnah darani wajib, wong NU darani wajib, wong Muhammadiyah darani wajib. Ibnu Abbas itu ulama besar menangi Rasulullah puluhan tahun darani sa'i bina Safa wal Marwah mboten wajib. Alasannya di sejarah ngoten. Safa wal Marwah itu dulu pernah banyak berhala-berhala, mulai gubal sampai macam-macam. Karena orang jahiliyah juga melakukan sa'i, mergo ning kono ana reca-reca sing dianggap sakral. Wong Islam dikon sa'i Nabi gak gelem. Nabi kok sa'i bareng wak niru wong jahiliyah. Nganti ana turun ayat inna Safa wal Marwah min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junah. Alane mari perkara istilah Quran fala junah. Kowe nak kaji iku ya ora dosa. Sa'i bena Safa wal ora dosa iku mergo ana periode di mana sa'i iku dosa. Istilah Quran ora dosa. Ora dosa itu berarti tahu dosa. Mergo riyen wong zaman jahiliyah sa'i bena Safa wal Marwah ngurmati ubah, ngurmati berhala. Sebab itu kenapa ngendikan ndak wajib. Wong istilah Quran salah. Ndak apa. Ndak apa kan gak nganti mlebu napa? Wajib. Gak apa-apa segaku pangan. Ya berarti kan gak wajib, gak apa-apa. Kok sampe apa-apa? Itu masalah-masalah sejarah yang kental, nih kental dengan aroma-aroma kemusyrikan sampai sak gedene Ibnu Abbas ngendikan sa'i itu boten wajib. Mergo dalile inna Safa wal Marwah min sya'airillah istilah Quran apa paman hadzal baita ali atamara fala junah. Ndak apa-apa. Jadi mun
Tradisi-tradisi kemusikan itu panjang sekali dan oleh Wahabi digawe trademark ciri utama Wahabi itu satu mazhab sing nganggep sing ngono-ngono iku nganti dianggap syirik. Orang sekedar dosa biasa dianggap napa? Syirik. Jika biasa mawon tiang-tiang polisi Wahabi ngomong Nabi Muhammad, ngomong Ihya, ini biasa mawon ndak berubah. Kitab Sawarikul Anwar, kitab-kitab dulu ini biasa tidak. Ya biasa mawon mereka ada merasa dosa, ngerasa ibadah. Nah, ini kalau bolak-balik matur, kalau ini jagokan cerita, itu resikonya kalau agama di bawah kendali departemen. Lalu kulon itu, nanti setuju dalam hal ini, dalam hal ini atau demi hal ini dalam hal ini terbuka. Kelemahannya kalau mazhab itu dilembagakan oleh negara atau diatur oleh negara, itu bisa sekali ganti monarki ganti. Nanti kadang jaga itu masuk akal. Negara itu tidak usah melindungi agama biar diri sendiri. Karena resikonya agama dilindungi negara. Itu kalau negaranya ganti monarkinya ya, atau ganti penguasanya itu ya ganti. Dulu resminya Irak itu Sunni karena pemerintahnya Saddam Hussein. Ketika Irak kiok, saya ini pemerintahannya Syiah. Nah kalau negara itu misalnya Indonesia, nah pejabat NU, sebenarnya pejabat Muhammadiyah, terus secara negara di Muhammadiyah kan, atau nak PKS di PKS kan. Nah terus alirannya udah aneh-aneh, menang Musotek, atau Lia Aminuddin, sing aliran apa? Al-Eden itu. Makanya agama itu yang kuat ya, yang kayak kita ini kultural. Agama itu biar bersemayam di hati rakyat. Jika negara ini gonta-ganti tetap Sunni. Ya karena ya bersemayam. Kita meyakini Sunni itu ya karena misalnya kayak Rukin, semua urip juara Nokiaiku. Negara ini gonta-ganti pejabatnya orang mati urip di semua itu. Itu pentingnya, ya itu tadi pentingnya negara tidak usah ikut campur urusan agama. Karena resikonya ketika kebetulan monarki itu menang kayak kasus Wahabi, ini ku ngeri. Ya betul gendor disebut di zaman pikir. Guru loh dia memang, ini ku menangi Mekah. Ini ku cek diulang tak mazhab. Jadi di masjid Haram pun apa ngaji ya ulama Hambali, Hanafi, Maliki nabo menang. Jika Rian kasus bapak Hamka Haji Rasul. Terus saya bangkit Jogja, ya banyak lah orang-orang Jawa yang alim di sana. Terus saya khotib Minangkabau, Bapak Pak Hamka Haji Rasul. Terus buyut pulau ke atas yang dimati itu mereka, ini nyaman saja di Mekah. Warnanya 4 mazhab ini sangat populer karena mereka orang-orang alim kaliber, Syafi'i, Hanafi, apa? Lo tahu-tahu karena negara punya kepentingan, bisa ini hanya ulama biasa. Jenenge Abdul Wahab ya kiai ngalim, ya kiai biasa. Tahu-tahu diplot oleh negara nandingi 4 mazhab yang kaliber. Tidak sekedar nandingi, yang 4 mazhab divonis setengah musyrik, terus tutup. Arab Saudi ini murni dari mazhab nomor. Itu kelemahannya kalau satu mazhab di backup, 4 mazhab yang bersemayam di hatinya rakyat juga ngerti ini kabeh. Tahu-tahu jadi Wahabi. Dan kalau nanti kita ngelihat yang nak cara jenengan terus apa sebaiknya ulama itu DPR negara pada juga negara. Ulama tinggi, nah ulama apa di pinter atau di backup tuh, jadi malah ono panduan yang dini daripada di fatwa. Nah, nak ngalim tuh, jadi backup pangeran tuh. Jadi jenis kayak aku sih pangeran sih malu tuh. Karena risikonya tinggi ketika di backup negara itu kalau monarkinya ganti, atau penguasanya apa, itu bisa seenaknya, yaitu tadi kayak Irak. Irak itu ketika kuasa Saddam, pemerintah resminya Sunni. Ketika sekarang Syiah. Iran karena pemerintahannya Syiah, resminya mazhabnya Syiah. Malaysia resminya dikatakan Sunni. Paling bagus Indonesia. Indonesia itu kan karena tidak ada negara memiliki satu mazhab, dia terus ini sih. Ya resikonya meleset sedikit, orang Musotek, Lia Aminuddin itu kan kecil hanya ya meleset sedikit itu kan. Tapi yang penting negara itu gak ragu mau. Pak Harto, pidato Muktamar Muhammadiyah, saya kecil dari kelompok Muhammadiyah. Kok Muktamar ini yang muni mbah saya, mbah guru saya kan? Kok buka Muktamar apa ya? Muni ngono pejalan arep apa ngono. Pokoke enak Indonesia terus. Sementing orang Muktamar kelompok Musotek pun mboten masalah kan. Enggak, kelompok Musotek saya sebagai presiden pengikut apa? Itu enaknya.
Sehingga kompetisi kita fair. Nak saiki jamaah tabligh menarik, ben menarik. Salah iki anu ribet politik. Saiki Muhammadiyah menarik, ben menarik. Salah di dhuwit menarik, ora di dhuwit. Saiki wong akeh menarik krana tabibe digune ya monggo ngene iki. Artinya terus kaya kapitalis ning Indonesia mazhab. Diuji secara pasar. Jadi menarik ya ben gede. Ora usah negara-negara. Kiai lagi menarik umat akeh. Kualitas menarik bubar. Engko umat neh. Di pengaruhnya kok bubar, tidak masalah. Kalau pulau setuju model Indonesia, jadi kompetisi ini fair. Masih model kalau waktu keras jadi sugai, ada model mubalik jadi sugai, ada artis tobat jadi sugai, ada Islam anyaran mu'alaf jadi mubalik jadi sugai. Bener sampai dari Islam mulai cilik rapayu, kalau Islam anyaran lari karuan. Ini cara tenggen pulau, daerah pulau, daerah santri. Mau paling rasa seneng, kalau Cina masuk Islam juga tidak terpakai. Ayo, aku Islam memiliki ratu pidato, bukan Islam lagi rompi. Tak terima. Aku memiliki Islam ratu pidato, dan Islam lagi rompi, pidato ini Islam memiliki. Nah, tengkotak kan walian, misalnya mantan biarawati atau mantan pendeta masuk Islam kan laris. Nah, daerah pulau apa itu? Islam anyaran, pidato ini saya suwe. Wah, itu memang masalah. Sehingga Wahabi sekarang, saya Abdul Wahab itu kan seakan-akan sejajar dengan 4 mazhab yang populer itu. Bahkan yang 4 mazhab kemudian dimusnahkan, disirnakan. Jika ada mazhab tunggal Wahabi yang menghukumi kekufuran musyrik, tawasul musyrik, itu kan naik sekali. Dia untungnya dia sering kewalahan, ya itu tadi misalnya ambil alat berdiri kerjasama dengan Amerika dan sebagainya. Tapi sebetulnya itu tadi. Kalau mazhab itu di backup negara, itu resikonya begitu. Negara kalau ganti penguasa itu bisa memberangus mazhab lain. Padahal mazhab lain itu kadang juga di antara kekayaan khazanah Islam. Ya kan di Indonesia standar, Indonesia, Mesir standar. Mesir kan bebas mazhab. Mau Islam Mesir, mulai Syafi'i, Hambali, semacam-macam. Masuk Islam sing tarian perut, Kleopatra yo ono kuwabe, Fir'aun yo wae, sing nuari perut yo wae, sing ulama toreko nak nyebut awan nangis dipirang Indonesia. Toreko ning lapangan yo ono Indo yo wis pokoke santai Indonesia. Kiai jejer irama pidato biasa, jejer artis biasa, kok wiridan biasa. Ono artis bareng yo biasa diame. Cara kula ngoten timbang itu tadi, timbang ada kebencian di internal Islam itu tadi kayak Wahabi itu kan ekstrem sekali. Gue menghukumi ojo musyrik lah, misalnya ini lah. Kalau wong tawasul dihukumi wong kurang kerjaan itu kan lebih terhormat. Menghukumi wong musyrik itu sangat banget itu. Ya misalnya wong orang kuburan dihukumi orang itu antik ya, persis kuburan itu kan lumayan tuh. Musyrik, menghukumi apa? Padahal nak mlebu musyrik, nak pancen tenan musyrik, itu kan mlebu ayat inna wa la yaghfiru napa? Ayu surakabi kan ekstrem banget. Mana banyak ya cerita-cerita muridnya Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad itu berkali-kali debat dengan tokoh-tokoh Wahabi tentang beliau itu hanya minta, "Mbok aja hukumi musyrik, wis sampe ngukumi ra ibadah lah, pokoke dikorting aja hukumi musyrik." Wah, tak gelem tenan lama Wahabi gak iso, kudu nang musyrik. Warang dibuat suatu kita tak foto-foto nih, mau dengalinnya, sampai kita primbon. Oh, itu gak ngalim lah, kita primbon dulu. Mau silapul mukmin, mau apa dulu ya. Suwe-suwe Wahabi di akhir Sayyid Muhammad Joyo mulai populer. Itu juga banyak sekarang karangan Sayyid Wahabi yang berpendapat ziarah kubur wairu masru'ah, tidak disyariatkan, artinya orang sunat. Jadi kata saat ini ulama Wahabi yang ngurting orang anti musyrik tapi orang apa? Sunnah, ya, mau kurang penggaulan. Jadi kan ringan toh. Nah, cara kula pribadi ya dihukumi sunnah tapi tidak di bisnis. Kayak rombongan ziarah wali songo ngambil televisi. Tapi menghukumi sunnah itu niat elek. Menghukumi sunnah itu terus apa? Bisnis. Ini mari perkara ini. Nyatane pinggire Sunan Kudus, Sunan Kalijogo. Iku ziarah wali itu biasa, orang menarik. Gawang rono-rono dewe melaku. Anak kuatir anggap nebih, kita nongkos. Angkos terus no dewe kan bisa. Itu kan bukti. Itu tekan sing darani sunat itu motifnya gue sunat, gue bisnis wawa udah kok.
Mbok tekane ning wali krana kangen, mbok krana terjerat utang nggih wong-wong napa. Ini misteri Tuhan. Paham ya, kalau cerita bahwa sejarah tradisi mendewakan Ka'bah itu jahiliyatan wa Islam. Mulai sama nak delok tentara-tentara. Abu Jahal itu orang paling religius sehingga dilakoni Abdul Hakam. Senengane iki istikharah bisa. Jadi gendone ngono cara sampean, Abu Jahal itu religius. Sama tak ceritani ini tareh yang disepakati ulama. Sampai mungkin delok tafsir ayat wa iqal wa huma in kana hadzal wal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi adzabin. Itu rata-rata ulama berpendapat asbabun nuzulnya itu begini. Abu Jahal sering iktikaf di Masjid Haram. Ini sering iktikaf sampai dilakoni Abdul Hakam. Jadi ini yang merasa setengah-setengah untuk wangsit. Iktikaf, ya Allah. Iki ana ponakanku dhe pasal anyar, dene ngaku nabi ketemu Jibril. Iku tenan ta ora ya Allah. Nak pancen sing bener niku ponakan kula. Kula nu siap diantemi waktu teng langit. Dikonsultasi nang pengen. Nak sing bener kula di Muhammad paten. Jadi kok sumpah pocong. Itu kan sangat religius, ngadepi fenomena baru sing jenenge Muhammad, sing cek pernah ponakan dene. Dene delok tentara-tentara. Karena Abu Jahlin ya'taliku bi astaril Ka'bah wa yaqulu fi du'aihi Allahumma in kana hadzal wal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama. Ya Allah sing bener kula lan Muhammad. Nak pancen sing bener kula Muhammad paten. Nak sing bener Muhammad aku paten. Wan tak religius. Cuma gini ku pangeran sirat religius iku mesti bareng kemusyrikan iku nak ndonga ngono nak rapi pinggir lata bisa gak lega. Tapi ya bisa kok pinggir Ka'bah. Jadi kok sampean ngaku podo-podo kelambi tapi sing wis tau bobo ihram kan kuwi mbok simpen timbang kelambi sing ora tau bobo. Nak wong kafir Mekah walian. Nak tawaf iku udah. Mergo asal usule kelambi iku nutup dosa. Berarti nak pambenan gak jujur. Mulane kan tidak ini kakak aliran toreko nak wiridan apa? Itu. Ini zaman sini ya kok delok tentara-tentara. Kudu dinatakum engdaku timas. Ada binusule kan ngomong Mekah niku nak tawaf, iku udah. Alasane kambi wa saluse kok dosa. Mergo ora kambi mergo Nabi Adam dosa terus blodor. Fatofiko yang ditani aliman wa rajil. Berarti kambi wa saluse kok dosa. Nah niki kata toreko gendo-gendo niku sing aliran-aliran gendo sing aneh-aneh niku. Nabi Adam lambune mati terus napa? Rupanya sejarah aliran banyak panjang. Mesti aneh-aneh. Lah Abu Jahal ngoten niku. Mulane terus diturun nonton di sono intas tafsiku faqad ja'akumul fatah. Wa intan tahu bahwa khairul lakum wa inta'udu nah. Intas tafsiku lamun njaluk kejelasan sira. Ya Abu Jahal. Kowe nak njaluk kejelasan sing bener sapa? Faqad ja'akumul fatah. Saiki wis jelas sing bener kok. Ya niku akhire Abu Jahal badhe ngomong ten lalah ana kejadian perang Badar. Abu Jahal mati. Niku terus turun ayat intas niku faqad ja'akumul. Abu Jahal kowe nantang sing salah mati. Kowe saiki nyatane berarti sing salah ya kowe. Tapi inti dari cerita ini betapa religiusnya Abu Jahal konsultasi tentang sing bener dekne ta Muhammad niku ya kali itu diasari. Jadi nyekeli kiswa Ka'bah mbek donga ya Allah sing bener kula ta Muhammad iki bingung tenan. Grup bingung tenan pun. Ndi sing bener ge sing urip. Ya kok kowe api santet ndi sing diwaduk adu ilmu sing kalah ben modal. Wong jaduk-jaduk kok senengane adu nopo. Wong kula sing seneng ilmu kula nek ngoten cerita kula Gus dengan Islam tapi dengan Islam. Kula nduwe jaduk itu dikon tapi kula 50-50. Maksudnya piye? Kula rawan kalah. Cuma nemen ini ya bener. Ya menang cek kalah terus ibadah apa? Mati kok. Udah hidup aneh-aneh. Itu dulu begitu. Paham ya? Artinya apa? Itu tadi gua boleh matur. Ka'bah dengan segala sesajennya itu wajar. Terus Islam sing mirip niku delalah aliran Syiah itu paling percaya tawasul. Sampai meyakini ana Imam Rolas sing ditunggoni macan ana Mahdi. Nah, Islam masuk ning Indonesia rata-rata sejarawan darani Islam Syiah.
Cuma bukan si Akad Khomeini, bukan si Imamiyah, bukan si Zaidiyah. Sebagian sejarawan darani si Ismailiyah. Jadi si tapi sing ora pati anti sahabat. Sehingga Islam teng Indonesia dekat dengan tawaf. Lalu Islam teng Indonesia itu unik. Ulama tetap anti Syiah, tapi perilaku yang mirip nopo. Mergo sing percaya jimat iki ya. NU percaya nopo? Jadi poya sih, Islam Indonesia itu serangan disipati. Oh, lama itu Kordowi lah, ketemu Indonesia ngelus kira ini jenis Sunni ya Syiah apa. Mengajar Mujahidin nanti pidato cerita. Saya itu berkali-kali ketemu atasnya kedutaan Arab Saudi, ketemu di besar Arab Saudi. Yang kita kok ingin lebih. Sebetulnya saya ini nyimbang BNU, tapi cik merupakan juga. Biasanya 3 kali itu tidak sirik, itu bagian dari tradisi. Oh bukan sirik apa? Ya orang Arab ya pintu ya mantu itu beberapa paham, beberapa pantas-pantasnya orang tamu kok bantah, kan ora jelas. Mantu tamu kan jelas, mantu setuju ngomongin pertama kok bantahnya ora sopan, tamu kok kurang ajar. Tapi memang Islam Indonesia itu sehingga di bagian yang kita pakai juga ala Syiah. Sebab itu nganti mati orang-orang kata Abu Bakar Umar orang-orang. Sing ana misu Zainil Abidin Ali wa Ibnul Bakir khoi. Sing ana Sayyid Bakir, Ja'far Shadiq. Jadi kita kan antik banget, antik. Anti Syiah tapi dibane ala napa? Iya. Ya damai ae ora paham. Ya santai. Tetap nangis, tetap Sunni, ya tetap ngakoni ibadah apa? Iya, ya gitu ya waktu HP urip nanti saiki ora ono apa-apa. Ya tetap Zainil Abidin Ali wa Ibnul Bakir khoi. Wali api wali Said Bakir. Ibnul Bakir khoi. Wali subtihu bil antimizuri misalnya kok jawab. Ustaz ya. Ya semalam kita sampean tuh mau ono dibak berjanji ono Abu Bakar Umar kok tenan. Sing ngono mesti ya keluargane Nabi ya. Ambak ritin midal kualitasane Qur'ane nanti awak hati ulama inna Sayyidina Abdullah bin Sayyidina. Mergo Abdul bin Abdullah keluargane Nabi, mulane wong Syiah mau pakai. Mulane dibalik inna Quraisan kana. Lah sing aran berjanji kita. Beliau terakhir man ila berjanji mentama. Dene yo yakin mergo nasabe do Kanjeng. Nasabun kana kulatun. Nah, ngelemi awake dhewe aku iki wong sing intisabe tok Kanjeng. Nah, lewat Sayyid Ja'far Shadiq. Lalu disebut-sebut Sayyid Bakir, Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid itu tadi sing cara Syiah disebut Imam Isna Asyariyah. Cara Syiah Sayyidina Ali, Sayyid Husain, Ali Zainal Abidin, Ja'far Shadiq itu termasuk kelompok Imam Rolah sing abadi. Termasuk sing buka tawasul ning berjanji ini Misudil Abidin Ali Wabil Bakir khoi. Ya kan garap Bakir maksud dia apa? Ini bukan. Ram ya saya Bakir Gunung Tidar yang dimati tanah Jawa tukaran ambek Arya Penangsem tukaran ambek sinten? Sing mangan siang ngurian. Apa? Wis terkenal mitos Jawa ra. Sing dimati tanah Jawa mergo dhisik akeh dine ra Said Bakir. Tukaran ambek nopo wis pokoke dituduh di Jawa. Ini berkait Said Bakir itu legendaris Bapak Syiah. Berkait Said Bakir itu tak kelompok baik Said Ja'far Shadiq, Said Bakir, Said Ali Zainal Abidin. Jadi Ali Zainal Abidin bin Husain. Dan Said Ali Zainal Abidin duwe garwa putri Kino. Jadi sebagian lewat anaknya adike Kubelehan jadi aneh. Ini pasien tenang, cara kitab-kitab lah di putri Cina. Sebab itu Cina ketika masuk Islam teng Indonesia, Cina kayak kakak teng Indonesia. Lainnya hampir wali songo duwe selir sing turunan apa? Cina. Bolak-balik ya ala Syiah, mergo Syiah dhisik gene Syiah, Sayyid Husain iku garwane. Bolak-balik yo mirip-mirip Syiah. Tapi dia kan damai Syiah. Tetap kita anti Syiah. Berarti kita kan tetap anti Syiah. Suya kurang ajar, besok sahabat orang cocok. Ini kita ya anti Syiah, tapi berperilaku ala Allah. Jadi dia Jawa paling
Mengkritik bid'ah ini bid'ah, tapi perilaku harian ya bid'ah. Ini teltim adalah beda, ya tetap mengkritik bid'ah. Nak Islam Indonesia mengkritik bid'ah ya jalan terus, perilaku bid'ah ya jalan. Sudah amat itu ejek dulu. Itu kan, ya memang sampai tu ya. Mulai dari pulau tadi cerita ya bahwa menyangkut tawasul itu polemik mulai dulu, mulai zaman sahabat nanti sama. Ahli sunnah meyakini tawasul itu sunnah. Nah si Sinten Wahabi meyakini itu musyrik. Syiah meyakini wajib dengan tawasul. Syiah itu percaya sekali dengan tawasul. Sampai dulu nak pesta Karbala, uang dicacai dewi sirai. Mereka bayangno lukane Said Husain zaman dibu. Kayak apa orang Syiah? Nak 10 surah oleh meringati kabudute Said Husain. Karbala kayak apa sucinya? Jadi makam-makam Said Ja'far Shadiq. Terus ini makam isi Dina Husain, wah sakral sekali, paling percaya. Ini ziarah, ini kuburan wali, tradisi diajikan. Ya kita ada di dalam hal itu dia. Ya tapi ya kita mau ngaku apa? Kalau lagi sering ziarah, bertakoi santri sekarang sih. Berarti jiran si A, ya si A. Ya tapi aku tetap ngeritik si A, wah ngeritik ya ngeritik, wah niru, gampang sama orang. Itu kali orang Indonesia kan ngoten, wae nasionalis mahasiswa nyita KSD, itu pikirannya KSD yo sopo, ngomong iku to. Iya, mahasiswa wae nasionalis kan. Cita KSD, cita apa? Engko sing bendina marung ning KSD yo sopo. Ya wae marung, wae anti ya napa? Anti sampean wong itu suwe tang mari fitnah. Wae kan ya. Tidak apa-apa, pengiran itu maklumi, manusia itu mulai kurang masalah. Tidak apa-apa, pengiran itu serang, manusia ini maknanya sepiro itu. Pasti kipar ya nangis, pasti orang ngajar ya tenang. Wajar ya, pasti asli apa, suni-suni gak masalah. Tapi kan gak konsisten, ini tahu konsisten itu apa nih dunia. Wah seneng segoi, mantu segoi, jang goreng, wah telo. Ini biasa kayak gak ada apa-apa. Paham gitu, terus menyangkut syirik itu sesuatu yang sensitif. Mulai benar saya Muhammad setuju. Kalaupun gede, gue itu hukumi syirik. Misalnya dikurting, lagi itu tidak syirik. Misalnya mau orang sunat, saya tidak bilang mau bahas itu, tak hukumi apa? Padahal itu kurtingan, pokoknya itu hukumi musyrik. Cara bahasa kasar ini kita aku tidak, rabu bola tidak. Mana tidak gitu. Itu kitab Sawarikul Anwar, kitab beliau. Murid saya akan jawab benar. Cerita. Nanti tadi. Nah, cara kula ya kita menghukumi tawasul itu hukumnya kayak apa ya? Ya bener iki. Kuburan Wali Songo itu rata-rata pengelolanya kan ulama syariat. Ditulisi ning pintu kubur. Mohonlah kepada Allah, jangan mohon kepada wali. Wah ini minyak ziarah. Berarti kan dianggap rawan musyrik toh. Nanti dipandu bombo itu berarti dianggap rawan. Itu ya minyak ya, mandu ya minyak. Nanti dipandu berarti dianggap rawan. Mohonlah kepada iya panduan tapi yang minyak. Maksudnya kan dianggap kue rawan apa? Musyrik. Tapi sing mandu niate ya apik ben ora musyrik. Mbah wis pengiran diambak sendiri sono ora kena disipati to Islam Indonesia. Misalnya ekstrim dilarang diarahkan tegas. Itu ditulis sunat napa? Kan rawan ini dengan resiko. Jadi tengah-tengah mohonlah kepada wis kuwi ya. Entuk trik-trik kata iki kan nakal-nakalan terus diwarai pinter dhewe. Bahwa ada apa menurut terus naik. Bahwa ada apa Allah tidak ansara yang gawe sapa lagi. Ekola kata isi gawe sapa lagi. Jannate ing boro-boro perkebunan. Batati nate boro-boro perkebunan. Ma'rusatin kang bertandang utawa kang den cagaki kados kurma napa kados anggur kados ma'rusatin kang diyupi-yupi utawa dicagaki kados buah-buahan sing butuh cagak niku kados anggur kados di alir ma'rusatin kang den cagaki maksudatin alal ardi utawi kang apa wong Jawa iki iki makane ya sing lain berarti dicagaki pokoke kaya anggur kaya napa semangka sing bisa dipangan jenis makrusat. Maksud tak teknik sing dijelal al-arti ing atase bumi. Kalau gede kok jenis semangka. Ya gede kaya semangka kaya anggur, nek sing dicacaki ya tenis. Wa ghairu ma'rusat dan sing ora butuh cakak. Dianir tafaat gambar entuk dhuwur apa
Apa jannat ala sakin ing atas seda napa jenenge satu napa batang kan nakli kok dene kurma wa ta'ala nukulna sapa wa anakla ing kurma wa alan tanaman mustalifan kali hidup itu apa ukulu rasane ikilah jar sama rugu gede itu buai wakaf bulu lan bikini hak bawa ina bawa petkai silhai ati ing dalam tingkai bentuke waktu milah rasane waktu itu kan zaitun minyak zaitun rumah ya nama ini jelimo tenan tuh mutasabian ingkang serupa kula nu gadah guru katam bapak kula kata sing Mekah jadi nak guru kula nak cerita iki Jawa itu kan ngakali barangnya ra ono lah iso maknani misale wa zaitun demi wit apa padahal ngerti nek ning Jawa ra ono kok ono maknane mesti nek ning Jawa ra ono ya ra ono apa tapi tetep ono maknane Wati ini demi wet lo gopo ya raro. Ya ini demi raro. Muni lo ya tahu guru ini bisa mana nih apa? Mulai kok murid dengan raro nih alu bareng. Kalau tulisannya alif lam alu. Pas gurunya dieling di motor lo. Tapi muni lo ya paham deh. Pasti wet apa ya raro. Tapi yang didik muni lo ya muni lo. Mulai dari guru. Wong Jawa itu kan bodoh ini barangnya raro kok ono mah. Nah, rano ya rano. Mulanya akan kejadian pas barangnya sensitif. Contohnya ndok niku Nabi ngalal. Kewan ndok Nabi ngalal. Kijo orang sing maknane ndok iku tergiling lah. Dia mangan tergiling. Lah dia tetap ngarang nomor ora ndok ora tergiling. Itu kali kok sinjap. Sinjap itu ana kiai sing maknane bajing. Bajing loncat itu. Padahal sinjak misalnya yang kita mu'in di kategori haram misalnya. Jadi bajing haram. Orang kiai maknanya orang-orang bajing berarti dihukum halal. Wah ini jadi polemik terus satu saroton. Saroton yang mu'in masuk kategori haram. Lagi kiai Jawa yang meyakini kepiting halal. Bukrono enak, bukrono halal. Akhirnya saroton maknanya orang kepiting. Pokoknya yang haram itu orang saroton orang kepiting. Tapi ini wujud gambarnya mirip kepiting itu loh, seneng laut melalui buan tercilik ini. Lah macam jera enak dong gini orang macam gini. Nah kepiting enak, keberatan beda nih apa? Wah, saya ngaji pulau memberi tahu mau ketemu di mawon tak tantang, nak itu bukti nak sarapan maknanya kepiting, sinjak maknanya bajing. Mau pulau ketemu kiai tak ngalim tak Jawa sampai Arab nanti wawancara sampai pulau negara tak takut ngono. Ya, nah itu ya akal-akalan itu belum ya punya akal-akalan. Ya itu tadi kita ini kalau sudah bersentuhan langsung barang ini mungkin bingung. Itu tadi misalnya dan kitab-kitab kasus mu'in bahkan wonten data al-muharramat kaza wa kaza misalnya anwaul muharramat. Di situ disebut termasuk saroton. Kesaroton itu dianggap kewan amfibi, bisa hidup di darat, bisa hidup di orang cuma nani kepiting, jadi kepiting haram. Pulau tidak ada guru kata, yang meyakini kepiting haram di kuasa, yang meyakini haram di kata. Nah, aku yang balap yang halal lisan, tapi nggak ada haram. Nah, aku kan bilang halal, yang haram yang milih halal tuh. Juga lihat bodoh, Senin berselasa milih apa? Senin. Nah, urusan itu kan, uang memilihnya gampang. Nah, orang rasa dalil-dalilan, akan milih halal, yang haram yang milih apa? Halal. Mungkin orang nggak bisa dalil. Lanjut, itu tadi misalnya ke pulau mana nih? Itu mana nih mani loh. Wa anzalna alaikum manna wa salwa, mana nih bendok. Bendok itu pokoknya barangnya lancar, nempel nih gue. Lalu Jawa mana nih bendok itu barang enak. Pokoknya doyan gitu. Akhirnya nak tinggi ayatil, mani sejenis makanan sing anane ning Arab, ning ora Arab. Akhirnya mana nih yo? Ada sing kacang Arab. Lah malah ana kacang kan. Orang kali ini kan nganti saiki wong kaji-kaji darani iku kacang Arab. Padahal go impor ke India, Arab dhewe. Tapi kan mulai dhisik kiai ini nak marani ada itu kacang. Wong Arab dhewe sadar ora wis nopo. Ya kan kiai-kiai butuhe bahasa Arab ku ana maknane. Sementing dene ora darani bento, kan repot kan. Oh, kalau soal saya mulai gili anak kiai, dididik kiai. Ini hampir
Nate ngaji kiai hikmah, kiai tukang figur. Maknanya kitab Tibbul Hikmah, karangan Imam Suyuti, kitab karangan Imam Ghazali kados Al-Awfaq. Nah, oke njero kitab figur-figur, tapi ora mandi kan saya. Niku anggere maknani kan raciane ilmu dukun nak mesti kau wit iki. Lah ono mbah wit ning Jawa. Paling yo anake Jawa sejenis otok. Tenan ora, lha jajal nang ramandi. Mergo rapate mesti bahasa Arab. Misale pohon samurah. Samurah wit apa? Ana sing maknani ning gambar mujid itu mirip wit apa? Dipadakno wit iki, ana sing mirip iki. Ya kan mirip-miripan. Meneh mujid kula kan gak warna lho. Mergo godhonge kembar, bapane kembar. Itu masalah itu tadi saiki ndok. Ndok itu nak teng Jawa ora mirip terenggiling. Kewan sing nak dicekel terus mungker sing kulite kuat. Niku tangga kula nate entuk niku kiai bantah-bantah sitok muni darani halal, sitok muni darani. Era kula ya gampang. Jelas doyan mangan ndok ora pati sugih, wong sugih ora pati selera, mangan ngono ora kepengin. Tapi nek kepengin yo pangan. Berarti halal. Yo nek kanggo wong marah sing kepengin, pengiran maklum. Jadi lah anak sing sugih iki doyan ya wong rakus. Wong marah nang mangan daging terenggilinge kok melok ngrebut iki kan ya wong dolen. Sing sugih ya ben mangan sate ya. Dikali basic no tupai. Tupai keyakinan iki mriki nak tupai mah halal mah rata-rata nak iki. Haram. Berarti kan melok maknani sinjak tupai. Mergo kadung sinjak ning kitab-kitab dikategorikna kewan apa? Nak sing maknani sinjak halal, iku halal alasane sinjak kuwi iku lho. Mirip tikus kuwi kok gambare. Lah berarti mek tikus gambare kan padha kan. Ya repot kan yo mirip. Wong ibadhe tikus iku mirip kabeh ora ada gambar. Lah ana sampean takok. Lah bentuke kan beda. Lah nek gambare kok ngaruh. Gambar mesti ra pendho ketemu gitu. Kok malah nyual buntut ba. Ayo kan masalah ini ngoten iki. Lah bener Imam Syafi'i ngerti takoki kewan ora iso jawab iki. Imam Syafi'i nate mlepok, nate pokrol. Imam dia mlete-mlete. Kiai sopan nak periode wong Jawa. Wah, kiai wajib sopan. Nak riyen mboten mlepok-mlepok. Abdul Qadir malah nemen. Abdul Qadir nak ngendikan ana narwahul muqadda ana talabul ahwal ana bahrun sila sahih ana narwahil. Imam Syafi'i nate ngendikan ngeten. Saluni ajab hukum di kitabillah. Kowe tak kok apa wae aku di dalil Qur'an. Yang kan Imam Syafi'i kan tak kok carane salat, carane zakat. Ndek sampe mlepok Saluni ajab hukum di kitabillah. Kowe tak kok kowe tak jawab bentuk kita. Mergo ning kitab buah kan ono gitu. Misal ini Pak Ikhram. Misalnya ning Quran kan wonten wa man qatala minkum muta'ammidan fajaza'u misluma qatala minan na'amiyah kumubi zawa adlin minkum hadiyam baliwal kafah. Wong sing mateni kewan ning tanah haram iku kafaroe nyembelih kewan sing mirip. Misalnya mateni apa, dimiripno kewan apa, kafaroe iki. Kemangsane Imam Syafi'i kan takok, nak mateni burung unta kan kafaroe nyembelih unta. Lah nak mateni manuk dara kafaroe nyembelih wet. Nyongkone kan ya manuk dara ta burung unta. Dibeli wong takok, "Ma qaulukum fi qatli dzambur?" Lah nak mateni kumbang Imam Syafi'i. Waduh kumbang. Gue tarik, ini kan pusing kan? Iya, Nabi ngomentari sahabat tempat Ikhram mateni nopo. Lewat zaman tertakut, iya hukumnya mateni nyamuk lalat. Takokane selera rendah, takokane mateni nopo lalat atau nyamuk. Maksud ibu saya tak boleh aneh tiga itu ada hukum kita bilang takokane barang-barang jelas. Itu kali kita jadi kiai kan? Kiai itu daerah sarang mungkin belum ada jadi Bito-bito pendapat. Malah cendet. Niku ana sing halal, muni haram. Nanti saiki nasi itu ya halal ta. Ya kan nek kalau takut, nek cara jenengan. Ya nek wong suke dingu, dimurid suarane ya. Nek ge melarat rata mangan daging ya panganan kono. Zaman akhir sing haram gak nyolong. Biro-biro aja mangan kewane pangeran langsung itu kan liar. Lah nek malah cendet saiki kok. Lah nek sing wong haram perkara nyolong. Mereka itu tadi ya.
masalah kewan lan terus bahasa Arab. Niku bingung maknane kok opo. Mane kados saniki khimar. Khimar itu halal tahar. Khimar. Saniki kados zebra niku sampeyan misalnya jadi ulama takok, hukum mangan zebra iki mirip jaran apa mirip khimar? Padahal zaman Nabi ngaramno khimar. Nabi itu mengharamkan khimar wahsiyah. Modune ning opo? Saiki welut itu mulai Banawi Banten selawase wong Arab iku ngenyek Kiai Jawa Kiai elek mergo al Jawa tak kulun haya Kiai Jawa mangan ulo mergo wong Jawa mangan apa ada wong Arab nak orang Jawa Kiai lah dine ngalim ngopo di pakanane napa mulane sampai zaman Banawi Banten niku murite ana sing khusus ngarang kitab Al-Bulugh. Ning kitab-kitab eno apa malih eno sing cek klasik atau sing Kediri sing ada kitab dibeli napa? Al-Bulugh. Kesangking mangkele dituduh mangan napa? Nah, misalnya sampeyan ditakok hukume pelot iki. Niku wonten kiai bantah-bantah nganti 3 dina ya, kitab tak bodo-bodo mau ngukumi hukume mangan napa? Masalahnya mazhab Syafi'i pancen antik ning mazhab kewan sing amfibi urip ning darat sampai air ku haram. Dan ukuran amfibi piye? Nah tapi dia muridnya ora sing ya amfibi ku ya sing iso golek mangan ning darat, iso golek mangan ning banyu. Ya kaya kodhok kan contohnya jelas ya. Jadi ning darat iso golek mangan ning banyu iso golek mangan. Nah kodhok jadi nak welut. Welut iku nak ning darat golek mangan. Lah ukuran golek iku piye? Apa sekedar golek tetep Pak Antuk, apa ya golek ora entuk lae contoh. Akhire dibatasi mek wektu. Nah ning darat 3 dina kuat, ning laut 3 dina kuat ya yang pipi nek ora kuat. Ngono masalah ana cerita wak lele jadi kuat, waduh ora haram. Mane kita tahu ulama sing memahami wak lele mergo dikategorikno apa? Amfibi. Lah nek Syiah memahami wak lele perkara ora bersisik. Mergo sebagian ulama Syiah meyakini kewan sing ora bersisik niku haram. Jadi kata welut lele itu haram. Haramnya bergerak ana napa? Jadi aneh-aneh mazhab ku kan. Mazhab kita enak, pokoke gak celeng, gak asu, gak nyolong. Cara kula ngoten wae gak celeng, gak asu, gak nyolong. Ojo kaya rusuhan di Jakarta bareng dene nyolong jarah dibeli bicara. Sing bicara niku dadi napa? Celeng balik nomor ku haram. Nah, sing dijarah daging sapi, itu bedanya apa? Itu dijarah. Jadi wong Islam fasik lagi ben mikir. Jadi ya kok marah nih, kan fair-fairan kan? Iku api Islam Indonesia. Jadi kok fasik lagi ben mikir. Mulane wong Islam Indonesia fasik lagi dicolong mesti berat. Ini semua colong babi. Bergo babi mulane maling iki orang halal haram. Dene nyolong mesti sepeda motor berat. Dene tetep mau nyolong babi. Wong mesti maling Islam. Iki mikir nek nyolong babi haram. Tapi nek nyolong kambing halal wong kabeh halal. Yo ngono ku yo artine bukti nek iman. Dadi iki go iman. Mulane dari Kanjeng Nabi sampe nek mlebu neraka asal ana imane dintas. Mergo maling wae mikir. Nyatane wong Islam gak nyolong. Ya kok pinter sih. Ya mau nyolong duit ning bank kono bungane haram. Lah duit kiai halal. Malah nyolong duit wong biasa kan iki. Repot. Iki bukti iman dene itu. Tekan nyolong milah sing kewan halal. Tolong oleh nyolong babi kono. Nyolong iki ayam, kambing apik kan. Artinya sing dicolong barang napa? Halal. Ora karu-karuan. Wajah itu lan zaitun, bom anane itu baru mana lan. Ya orang lagi do mana teman. Tapi gue di mau tenang gue, sing rokok. Mutasabian hale saling serupa warobuhuma apa buahe zaitun lan rumah. Hale dadi halo wero mutasabian lan ora serupa. Umuhuma apa rasane zaitun lan rumah. Kulo mangan sira kabeh min samari saking buah-buahe ikilah samar iku wae ida asmara nalikane berbuah. Apa samar koblanat di durunge mateng.
wa tulan ngeke sira kabeh hak kok ing hak-hake panganan ya mahasoti ing dan dina manene pakanan infati lan fakti wal kasilan kan minal usuli fanging sekeras 10 zakat awnisi utawa 1/20 di separone usur berarti 1/20 jadi minal usuli fanging 1/10 awnisi utawa separone 1/10 luwe maksudnya luwe ringan ojo boten 1/5 kakean jadi nisi ini ku 1/20 tapi nggih pokoke ngoten nek ngene kita peke nak tanduran disirami nisul usur, nah orang disirami ke langit langsung usur. Walau 1000 lan ojo isrok sira kabeh di itu ikul iklan ngene kabeh. Kalau ngomong ora tetep liyalikum kedhe keluarga sira kabeh apa sing perkara. Inna ta'ala awal la yusura seneng sapa wae sing wong sing isrok. Ayo mutajawizina tegese sing liwati batas kabeh mak ing perkara kuda kang den batasna apa malah kudu wong akeh. Wa minal an'am lan Allah gawe minal an'am wa minal an'am sing gawe sapa Allah minal an'am sanging raja kaya hamulatan ing barang sing iso digawa solihatan tegese patut dilhamli maring den bani alihah ing atase an'am kal iki kaya dene unta al-kibari kang gedhe wa farsa lan kewan sing iso digawe lemek mesti kulite iso digawe ela tasluhu tegese ora patut apa kewan lagu maring di napa ditumpaki kados wedhus ora iso ditumpaki tapi ulune iso digawe lemek kayak macam-macam kados tengah wa min aswaqiha wa ubariha wa asariha akasa wa mata'an apa lari kali iki kaya dene unta asigor walu nambilan wedhus asigor ingan cilik walu nambilan wedhus semiat denarane kewan farsa ing fars di antara karena saat menaiki kewan kabel kal faros jika dinilai dari arti maring di dulu ya karena para kehilah kewan minasanya ulu mangan siapa ulu mangan sira kabeh min masange perkara rezeki kang rezeki kum sira kabeh sapa Allah wala tatap bulan ojo sira kabeh kutuwati setan ing pira-pira dalane setan ae toro iku pira-pira dalane setan kitahrim ing dalam halal wa tahlilan halal kitahrim ing dalam ngaramno wa tahlilan halal inna uza temne setan lagu maring sira kabeh wa duwe musuh mungkin ini kan jelas ae bayinul adawati tegese banget oleh musuh samane ada